Nyatane Putu Bande campur sarinya Indonesia Aulia Pratiwi. Wayah wengi udan krimis rak wis banyu kang tumetes dik agawe tetangga ajis. Pile sing dalu Mbak Aulia. Sugeng dalu. Ra orang legewa ya no. Angenanku ternyata malam ini terwujud. Di status WA saya atau IG dan TikTok lintas kabupaten kaleksanan di kabel ke Gusti Allah. Bimbang lagunya. Oh lagunya Bimbang, waduh. Sikut purut. Ojo ndek lara ndek. Pas ngejep bos mebel ya ono pasah barang. Ayo audio terima kasih. Rawane Mas. Rawane. Nggih niki kantor niki wonten pamundutan apa mboten niki Mas? Oh, langsung yang gayeng-gayeng aja. Monggo, Putu Bande. Audio dari Jepara, terima kasih. OP Production. Sekedar para tamu sanipun Sugeng Hamil Saninun kalau dulu.
Aulia berarti kita goyang asalnya cantik. Mas Gareng. Idolane arek-arek Jepara. Foto Mandela iki. Asli Mas Koko Sakadang. Yo. Teddy Manise, drummer dari Putwadi. Aulia Pratiwi Indonesia. Mas Ayu Aulia Pratiwi, artis idolane arek-arek Jepara asli kelahiran dari kita Gerobokan, Jawa Tengah, Indonesia. Lir gumanti Bapak Ibu matur, lumantar garing.